Pun gadah putu napa dereng? Tasik pinten niku? Tasik gangsal. Gangsal lah San. Alhamdulillah berarti yogane gangsal, putune nggih gangsal nggih. Ya semoga napa niki pembangunannya segera selesai nggih. Nggih terus jenengan nggih nyambut gaene lancar. Lancar nggih lancar. Yogane limo niku nggih nganu gati-gati napa mboten? Gati. Sedaya gati-gati ae. Alhamdulillah. Nggih mboten sing garang kedhik napa? Mboten enten. Blas kalem lemah lembut to sedaya niku. Upami anu nyanyi ngoten mike napa niku mike pecah niku tasik panggah suarane. Saestu lho pripun tah niku. Napa nggih wonten sing penyanyi napa? Enten.